Kapan ana ing Ngamarta ingkang mapan wonten ing praja ing Ngamarta ingkang mapan ing praja ing Ngamarta ingere wus katon mancorong akeh eden-eden ingkang prayoga ingkang edipeni amila kengkang eden-eden senajan to mati kaya dening urip ana eden-eden wujude singa galak yayah sardula rupane. Ginawi adoh ginawi aprak hanenggih ingkang minangka sesambunging carita ingkang mapan wonten ing praja ing Ngamarta ya ing Pura Kancana nalika semana Sang Nata Prabu Puntadewa dinadhep dening kadang jangkep cacah 5 panenggak Raden Werkudara panengah Raden Janaka kembar temanikan Raden Nakula Raden Sadewa nalika semana uga ingkang ing sekawit bidal saking prajane dhewe-dhewe inggih Nalindra Ndarawati Nalindra Mandura ingkang arsa jumujuk ana ing Karang Kadempel prajurit saha ing praja Tunggul Malaya lan saka ing Dandang Mangure tempuk ana ing margi Sidadardah geger jinawil dening ingkang rayi Prabu Baladewa kinendatan migatekaken ingkang padha gawe reridu temah lonjong mimis lampahira nginggokaken kretane ingkang sekawit arsa ing Karang Kadempel temah den inger tujune inggih tumuju wonten ing praja ing Ngamarta Nalendra kekalih Prabu Kresna dalasan Prabu Baladewa wis sapejagong ana ing Sitinggil Binaturata praja ing Ngamarta kaya mangkono wijining pangandika lamun kaya sing lesan
ning Talaga Kadilangit mambang tanpa sekulan upamane lumrang tulya ya sumawur lumrang kang kadhi jalada amit pasang Kalimantabe Yayi samyajipun Kakang lan sarimbit Koko Prabu Mandura ingkang prapta ngabiyantara ngersaning Yayi samyaji kawula ninggih Koko Prabu katuran pasegan Panakrami Pambagi Harja unjuk sandhap pepada paduka Koko Prabu ing Durawati Koko Prabu ing Mandura kawula ninggih kalih sing beda pinangging kayuanan swanipun ingkang Lokapara Yayi Samyaji. Mboten kirang prayogi Raharja pun Kakang ing Mandura Yayi Prabu Punta. Padha slamet tekane Jlitheng kakangku. Raharja tekaning pun Kakang Yayi Jarot. Kabule kakangku padha becik. Sehat ora kurang sawiji-wiji Raharja praptaning pun Kakang Yayi Werkudara ya syukur penakno anggonmu lungguh Koko Prabu sungkem kula mugi kunjuk ing Darawati ya Yayi Yayi KIP pangestunipun Kakang Tampanana kawula ninggih kapundi saengga jejimat Koko Prabu Mandura sungkem kula mugi kunjuk iya Yayi Janaka tak tampa dadi gambiraning ati Koko Prabu Kresna sungkem kula mugi kunjuk Koko Prabu sungkem kula kunjuk iya Yayi kembar tak tampa sungkem kula kunjuk Koko Prabu Mandura sungkem kula kunjuk Koko Prabu Mandura iya Yayi Nakula Yayi Sadewa Raharja tekaning pun Kakang tak tampa sungkem ing sadi duh Koko Prabu Sokoro sekedhik jumurung paduka Koko Prabu ingkang minangka pangayomaning para kadang Pandhawa kados pundi kawontenaning praja ingkang kados mekaten menika duh Koko Prabu Praja Ngamarta kenging napa Yayi Samyaji kawula ninggih ketaman pagebluk mayang Korawi sing boga kelawan wastra kathah sukerta saged ingkang sinandhang dening para kawula dasih sami Yayi ing sekawit kok ingkang raka kala wau inggih arsa ngupaya usada bilih sasmita ingkang kula tampi usada kala mapanipun wonten ing Karang Kadempel lonjong mimis pun Kakang wau badhe tumuju wonten ing Karang Kadempel sesarengan kaliyan Koko Prabu ing Mandura wonten ing margi dadak tempuk jumbuh perang Setyaki lumawan para wadyabala Drupeksa
temah ing kono menika kala wau pun kakang nginggokaken kreta ngener dhateng Praja Ngamarta. Mila ing kalenggan menika namung pinanggih sami Yai sami aji. Kawula nuninggih pancen mekaten ingkang kula lampahaken kula utusan kaliyan pun Kaki Gatotkaca sowan wonten ing Karang Kadempel. Amboyong Kyai Semar Badranaya mongko Kakang Semar menika nuninggih pangayoman agung ing tetimbanganing para satriya lan kula pribadi wonten ing praja nanging parandene sampun Tri Madya Candra menika boten rawuh ngabiyantara wonten ing praja miwah mantenipun pagebluk menika ndadosaken ribeting petenging manah kula sasmita ingkang kula tampi nggih awit Kakang Semar menika ingkang saged minangka sarana usada utusan kula pun Kaki Gatotkaca sampun wonten ing kalih ari kalenggan menika nanging dereng kawis tinggal timbul wonten ing praja ing Ngamarta duh Kaka Prabu. Irikata Sang Gatotkaca kinon mapak araka suta tegapira Kresna marata manahar ing dumrajak tanpa larapan inggih Raden Gatotkaca wonten ing Sringgil Binaturata Praja Ngamarta. Kula ingkang sowan Prabu bumi gonjang ganjeng langit kelap-kelap katon kincang irisang mawe gandrung ing kula ingkang sowan ngabiyantara wa Prabu kula nggih Kaki Gatotkaca dadi mareming penggalih punwa dene ingkang sun anti-anti Kaki Gatotkaca wis timbul ana ing praja kepriye nggih Gatotkaca anggonku utusan marang jeneng sira kulup sowan ngersaning Kakang Semar Badranaya. Kawula nggih sungkem kula mugi kunjuk ing ngarsa paduka wa Prabu. Iya tak tampa kula pangestuku tampanana. Kawula nggih kapundi saengga sesimat. Wah. Gatut anggone ngenteni tekamu kaya wong nyidam Cempalu. Kaya wong ngenteni sileming prau gabus. Kaya wong ngenteni sileme watu item. Wah. Tumulinggal matura. Kawula nggih ngestakaken dawuh Kanjeng Rama Dewaji. Sampun kelampahan kula sowan wonten ngersaning Kyai Semar Badranaya duh wa Prabu. Nanging wonten matunggilaning sedya saking Pancawati Denda saking Ngamarta lan ugi paman ing lesan pura utusan saking Ndarawati. Iya ngger aku sing kongkonan kalawan Yai Setyaki. Banjur kepriye Yai Gatotkaca? Iya kepriye Yai? Kulum ngger Gatotkaca. Kepriye ngger Gatotkaca? Kawula nggih kasembadan matur purwa madya wasana wonten ing ngarsaning Kyai Semar Badranaya ingkang sami ngayonaken ingkang sami arsa mboyong Kyai Semar Badranaya sami panca bakah pinisah dening Kyai Semar Badranaya. Pangandikanipun sinten kewala saged mboyong Kyai Semar Badranaya nanging nyuwun bebana saged ngaturaken wujute sekar selagane ngerahina kuduping wengi wa Prabu. Bremara remang usumi ngambrang angangkati karonan
ning kasose aning maraga memelat gong resang kondo wastra hatmo aja ing kula Yayi Janaka Yayi Janaka wis midhanget apa kang dadi pangandikane ature kaki Katut Kaca ing kalungguhan iki menawi kalenggahan menika duh Koko Prabu Indrawati kula utusan kalian kalian Yayi Janaka kados pundi Koko Prabu Indrawati syukur seketi jemurung Yayi ing kalenggahan menika pancen salah setunggaling sarana lan inggih paraga ingkang tumuli saged gancaraken wontenipun sarana pagebluk Mayangkara menika pun Yayi Janaka sumanggaken murba lan wasesa Yayi sami aji. Ha inggih kula namung dederek kula namung nunut menika mangke wonten kalising ing Rubeda muga-muga Mandura uga bakal kalis ing Rubeda pinanggih ing kayuanan sirna pagebluk ingkang hanempa ing praja Yayi sami aji Yayi Punta kawula ninggih makaten sendika ngestakaken dawuh Koko Prabu Kresna Koko Prabu ing Mandura Yayi Janaka kula wonten dawuh Koko Prabu trawaca apa kang dadi kersaning Koko Prabu Sarimpit lan ing kalungguhan iki aja wedi kangelan Yayi lumarapok ning Kahyuangan Suralaya Kak Yayi aturna apa kang dadi sedyaning Kakang Semar Badranaya minta kembang slaganing Rahina Kuduping wengi ing kono sarananing Kyai Semar Badranaya kersa kabayang ana ing praja ing Amarta lenggah kaya adat lubiya ingkang wis kawuri kawula ninggih ngestakaken dawuh menawi mekaten kula nyuwun pangastu Koko Prabu